Rabbu wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Dipun sebut hadis ingkang panjang niki Rasulullah ceriyos bele enten tiyang ingkang yutilus safar ten perjalanan jauh. Asy'atha akbar. Keranten safar zaman rumiyin niku mboten kados sakniki. Yen rumiyin safar nggih kendaraane unta, jarang lan salintu-lintune lan kena debu nggih sehingga pakaiane lusuh nggih. Lajeng yamudu yadai ila sama. Tiyang ingkang perjalanan niki ngangkat tangan ke langit. Ya Rabbu ya Rabbu. Intine tiyang niku ndonga dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sepatus doa dikabulaken. Wa mat'amu haramun. Tapi tiyang niku wau pertama makanan ingkang haram. Wa masyrabu haram, minumane ugi minuman haram. Wa malbasu haram, bahkan pakaian ingkang dipakai niku saking pakaian ingkang napa hasil perbuatan ingkang diharamaken. Wa ghudhiya bil haram, bergizi dengan sesuatu yang haram. Fa anna yustajabu lahu, maka dari mana dia akan dikabulkan olehnya kalau makanan, minuman, pakaian yang dipakai itu semua dihasilkan dari sesuatu yang haram. Nah, maka ini penting kangge kita meratosaken makanan dan minuman ingkang kita konsumsi. Langsung nomor sekawan niki ugi akibat ingkang mengerikan dan rokok mangke tiyang ingkang seneng konsumsi makanan ingkang haram niki dipun sebut teng hadis ayyuma 'abdin nabata lahmuhu min suhtin fannaru aula bihi. Siapa saja hamba yang tumbuh dagingnya dari suhtin, makanan yang haram, fannaru aula bihi, maka neraka itu lebih pantas baginya. Ya, terus kangge bersihaken dosa kanthi mau satu dados daging tadi. Sehingga ingkang langkung pantes bersihaken daging-daging ingkang tercampur kalian barang haram niku nggih neraka. Nah niki ancaman saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lan terakhir nah niki mencegah penyakit. Terus Allah Subhanahu wa taala nalikane mengharamkan makanan dan menghalalkan makanan niku pasti wonten faedahe. Allah dawuh dalam surah An-Nisa ayat sekawan fakuluhu hani'am mari'a. Jadi dikatakan makan makanan ingkang hani'am mari'a, ingkang menjadi obat dan menawarkan. Artose dibalik Allah mengharamkan sesuatu itu pasti wonten hikmah. Allah mengharamkan bangkai itu pasti wonten hikmah. Allah mengharamkan babi itu pasti wonten hikmah. Allah mengharamkan khamr itu pasti wonten hikmah. Keranten dibalik pengharaman itu pasti makanan-makanan ini ngandung zat-zat ingkang berbahaya. Nah, niki faedah dari aspek kesehatan. Nah, monggo pertama kita kedah semrak, insyaallah sampun semrak sedaya kriteria makanan ingkang haram, ugi kriteria makanan ingkang halal. Dados kaidah ing dalam masalah niki al aslu fil asya'i al ibahah, itu salah setunggal kaidah fikih. Hukum asal saking sesuatu termasuk makanan lan minuman niki al ibahah, semuanya dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali napa mawon ingkang dipun sebut, kecuali napa mawon ingkang dipun jelasaken bilih niku termasuk sesuatu ingkang haram. Kados masalah-masalah muamalah gitu nggih ngoten kaidah iki. Kaidah asal napa dibolehkan melakukan kecuali yang diharamkan. Nah, makanan lan minuman ugi ngoten. Nek di list niku maksudnya di daftar makanan yang haram dengan makanan yang halal niku malah jumlahnya sangat jauh berbeda. Jenis makanan yang haram itu nek beberapa mawon
sedaya makanan salintun niku dihalalaken. Nah, monggo pertama ingkang kedah kita pahami kriteria makanan haram. Artose nalikane boten mlebet kriteria niki berarti termasuk makanan yang dibolehkan. Pertama, enten kaidah umum lan kriteria khusus. Kriteria umum makanan haram niku pertama najis. Nah, ini jelas. Jadi segala macam jenis benda najis itu haram dikonsumsi. Ini bisa masuk akal lan sesuai kalian dalil syariat. Jadi sedaya mawon benda-benda najis itu haram untuk dikonsumsi. Sehingga kotoran itu haram dikonsumsi. Sehingga kembali babi itu termasuk ugi benda najis, haram dikonsumsi. Pokoknya semua jenis benda najis itu haram dikonsumsi. Lajeng kriteria kedua memabukkan. Nah, ini ugi termasuk kriteria jenis-jenis makanan lan minuman yang diharamkan. Ingkang tegas disebut dalam Al-Qur'an niku al-khamr, minuman keras ingkang terbuat dari anggur lan kurma. Nah, monggo dikiasaken minuman keras ingkang boten termasuk kategori niku kados dawuh Rasulullah, kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haram. Segala minuman yang memabukkan itu termasuk khamr dan segala macam khamr itu pasti diharamkan. Itu kriteria kedua. Lajeng kriteria ketiga madharat, mengandung madharat. Jadi misalnya enten tiang kenging penyakit tertentu. Nah, nalikane tiyang iki konsumsi makanan tertentu bisa menyebabkan kematian atau bisa menyebabkan penyakitnya tambah parah. Nah, itu hukum makanan dan minuman kami tiyang ini berubah statusnya. Dari awalnya halal tergantung unsur madharati sampai menimbulkan kematian, statusnya berubah menjadi haram. Tapi nek statusnya boten sampai mematikan, derajat keharaman ini boten sampai haram secara mutlak, mungkin makruh lan di bawah. Nah, sedangkan kriteria khusus enten beberapa kriteria hewani. Iki kriteria khusus niki kangge kriteria khusus binatang. Pertama, eksplisit diharamkan, artinya tegas disebutkan Al-Quran maupun As-Sunnah. Bele niki termasuk kategori binatang haram. Kados babi, asu niku termasuk kategori sing eksplisit. Khimar, gimana? Lajeng kedua, bangkai itu termasuk kategori haram. Lajeng ketiga, binatang bercakar dan bertaring. Tapi engkang kedah kita pahami, engkang dimaksud bercakar lan bertaring niki cakar lan taring engkang fungsine niku kangge mangsa binatang lintu. Nah, monggo ayam, bebek ini kan enggak ada cakar Pak. Tapi cakar ini kan boten cakar kangge konsumsi binatang tertentu, monggo boten masuk kategori niki. Lajeng ketiga dilarang membunuh. Yang contohnya, kados misalnya Rasulullah ngelarang mejahi podok. Nah, niku salah setunggal ilah utawi sebab binatang niki diharamkan. Lajeng diperintahkan membunuh, nah kecuali diperintahkan membunuh. Misalnya kalau jengking lan binatang-binatang berbahaya lintune, niku enten penjelasan niki binatang-binatang sing kita diperintahkan, bahkan diperintahkan boten namung diangsali tapi diperintahkan mejahi. Nah niki mlebet kategori binatang haram. Lan terakhir inggih menika khaba'is. Khaba'is niku binatang ingkang menjijikkan. Nah, mangke kita bahas secara rinci masing-masing kriteria. Nah, kriteria pertama najis. Nah, contoh makanan najis darah niki jelas Niki contohnya darah. Kok enten tiyang ngedong getih enten. Niki contohnya enten makanan niku namine marus. Mungkin mriki namine dideh. Dadi marus niku contohnya niki. Nah, iki
sapi utawi wedhus disembelih diwadahi ngeten nggih, diwadahi mangke ditunggu beberapa waktu mangke kan kenthel akhire Pak nggih. Kados ati langsung diiris-iris digoreng. Nah niku haram jelas nggih, keranten saking darah ingkang mengalir. Lajeng contoh kedua darah ular. Nah niki enten. Niki damel jamu Pak. Kirangan jamu napa? Kalau nanti ningali video tentang internet niku enten teng Jakarta niki. Enten tiyang sadyan darah ular. Nggih, terus damel jamu. Sing miris niku sing sadyan niku tiyang estri. Jadi dikurungi ngoten nggih uloe. Nalikane enten tiyang pesen nggih dipendhetaken lajeng disembelih, dipendhet getehe. Nah, niki jelas haram nggih, darah ular. Iki kan darah, kategori darah. Lajeng ketiga lawar. Lawar niki salah setunggal makanan ten Bali. Nggih. Makanan ten Bali kados urap. Jadi niki campurane macem-macem. Tapi salintune campuran urapan, nggih, sayur-sayuran dicampuri getih, dicampuri darah niku. Nah, monggo niki sing nyebabaken lawar niki dados haram. Nah, niki contoh nggih, contoh-contoh makanan. Niki mboten batasi tapi contoh. Lajeng nomor sekawan enten sosis darah. Nah, sosis darah niki enten luar negeri nggih. Niki ten Thailand, daerah Thailand. Jadi sosis tapi bahannya saking darah. Nah niki nggih haram. Nggih, senajan sampun dibubukan tapi keranten asale saking darah, mongko hukumipun haram. Enten contoh malih kue darah babi. Nah niki keharamane berlapis-lapis nggih. Wis getih-getih babi pisan. Nah niki enten teng daerah Inggris nek gak salah niki. Nah niki sedaya jenis contoh-contoh makanan ingkang diharamkan. Lajeng kedua, contoh makanan najis air kencing. Nah, kok wonten air kencing yang napa? Nedha air kencing niki wonten terapi urin. Nah, niki urin niki ugi termasuk kategori napa? Air kencing niki termasuk kategori benda najis. Nah, niki kedah kita pahami enten memang masalah khilafiyah dalam masalah niki. Nek ten madzhab Syafi'i niku sedaya air kencing kotoran, baik kotoran manusia atau kotoran binatang niku haram. Nggih, utawi mboten haram, najis, statusé najis sehingga haram dikonsumsi. Tapi enten madzhab Hambali niku pendapat dele air utawi kotoran binatang ingkang halal dimakan. Binatang ingkang halal dimakan niku mboten najis. Jadi kotoran ayam, kotoran bebek, pokoknya binatang-binatang yang asal dimakan niku mboten najis statusnya menurut mazhab Hambali. Keranten enten kasus nggih. Nah niki enten kasus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku nate ditekani kabilah, beberapa tiang kabilah saking namine kabilah Uraniyin. Nah, beberapa tiang saking kabilah Uraniyin niki menderita suatu penyakit. Nah, lajeng kalian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diperintahkan mengkonsumsi air kencing unta waktu itu, baulul ibil. Nah, mantun konsumsi air kencing unta itu ternyata saged waras. Nah, niki mongko enten perbedaan pendapat di kalangan ulama. Enten ulama ingkang berpendapat, saking madzhab Hambali niku wau, niki dalil bele air kencing atau kotoran binatang yang halal niku mboten najis. Buktine niku wau asal digenggen napa minum air kencing unta niku wau. Tapi menurut ulama yang lain, mayoritas ulama berpendapat tiang-tiang ingkang diangsali minum air kencing unta niku mboten kategori kondisi normal, tapi niku kategori kondisi darurat. Nah, enten kaidah ad-darurat tubihul mahzurat. Kondisi darurat niku bisa menghalalkan sesuatu yang semula haram. Nah niki mongko menurut mayoritas ulama air kencing apapun, binatang apapun, baik yang halal atau yang haram niku hukumipun najis. Tapi prakteknya memang dipraktekkan madzhab Hambali ini gitu. Nek katanya kan Arab Saudi niku madzhab resmine Hambali. Sehingga rumiyin kan sempat rame nggih. Enten salah setunggal ustaz ingkang nyoba air
kencing unta lajeng diombe ngoten nggih, di syuting kalian video ngoten nggih. Nah, arep niki ini menyehatkan. Keranten memang disate. Dadi unta niku ten peternakan unta ten mriku sadyane niku enten macam kali. Pertama warna putih nggih. Niku susu unta, kedua warna kuning. Niku air kencing unta. Niku keranten praktekaken pendapat niki nggih. Tapi kita ngriki nggih praktek jumhur niku mawon nggih. Mayoritas ulama yang berpendapat niku memang kondisi darurat. Nah, lajeng contoh ketiga tinja. Nah, niki enten kasus kopi luwak. Tapi kopi luwak niki menurut fatwa MUI halal. Fatwa terbaru MUI halal kopi luwak niki senajan niku medal saking napa? Saking lambunge luwak. Keranten napa keranten halal? Niki kopi luwak sing asli wae. Mboten kopi luwak sing sasetan niku napa? White cafe ini mboten niku sing kopi luwak asli sing regane awis. Nah, niku menurut MUI kopi luwak niki halal keranten nalikane ditedol kalian luwak, kopine niku mboten ajur. Jadi napa masih berupa ungkulan-ungkulan biji-biji kopi. Nah, lajeng mantun didalaken luwake. Nah, niki statusnya barang mutanajis. Mutanajis niku barang suci sing kenging benda najis. Nah, mongko kedah dicuci dulu, mantun-mantun dionceki. Nah, setelah itu berarti hukumnya tetap suci. Keranten mboten enten perubahan napa-napa. Para jamaah sedaya dados niki contoh makanan-makanan ingkang najis. Lajeng kedua kriteria memabukkan. Nah, pertama definisi mabuk. Mabuk niku definisine zawalul akal, hilangnya akal. Sehingga ingkang masuk kriteria memabukkan niki mboten namung minuman. Tapi makanan ugi masuk kriteria niki. Selama efek niku wau saged menimbulkan hilangnya akal. Jadi niki definisi memabukkan. Nah, pertama khamr. Jadi khamr niki kategori ini wonten kalih atau khamr niki pertama memabukkan jelas nggih. Lajeng kedua saged berupa minuman yang ada kandungan alkohol atau minuman yang tidak mengandung alkohol. Jadi maksudnya bukan mengandung alkohol niku berarti boten rupi minuman nggih. Ingkang ngandung alkohol biasanya berupa minuman. Tapi enten jenis tertentu ingkang boten berupa minuman tapi dampaknya sami kalian khamr. Narkoba niku saged dimakan rupa pil, saged rupa dihisap, disuntik. Intine sedaya jenis nggih ingkang memabukkan kados ngeten niki masuk kategori khamr. Senajan narkoba niki mboten enten dalil khusus, tapi keranten efek yang ditimbulkan itu sama, bahkan bisa jadi lebih parah daripada khamr, mongko hukumipun disamaken. Dadi namine kias, dikiasaken kalian khamr. Nah, tapi ingkang penting fatwa utawi penetapan apakah ini masuk kategori minuman yang memabukkan atau boten, nah niku kedah melalui fatwa resmi. Dados niki kriteria minuman nggih, dadi makanan niku wau enten najis, minuman memabukkan. Nah, niki enten masalah alkohol. Dados khamr niku memang mengandung alkohol. Lan mayoritas ulama berpendapat bele khamr niku termasuk benda najis. Jadi khamr niku kategori benda najis. Artose nek kenging khamr kesokan apa napa nggih kejemok niku kedah dicuci nalikane ajenge salat sehingga ibadah kita menjadi sah. Tapi alkohol nggih alkohol sing murni niku benten statusnya kalian khamr. Nggih. Dadi belum tentu alkohol niki khamr. Jadi tiyang ngombe khamr niku kan saged mabuk, tapi nek enten tiyang ngombe alkohol 70%, Pak. Iki mboten mabuk tapi nggih saged
pecah. Jadi memang ada unsur alkoholnya, tapi tidak semua benda yang mengandung alkohol niku masuk kategori khamr. Misalnya niki nasi sego niku enten kandungan alkoholnya, tapi kandungannya mboten terlalu tinggi sehingga mboten sampai memabukkan. Singkong ngoten singkong sehingga tape niku kan saged air tape ini kan saged didadosaken khamr kowa napa arak saking khamr saking singkong. Lajeng napa misale duren niku nggih enten kandungan alkoholnya. Sehingga tiyang sing kakek mangan duren kan biasa gliyeng-gliyeng niku kan ranten memang wonten alkoholnya. Tapi buah-buahan niki senajan wonten kandungan alkohol tetapi mboten diharamkan. Nah, sehingga keranten alkohol niki benten kaliyan khamr, mongko hukum kenajisanipun benten. Menurut mayoritas ulama alkohol saja niku mboten termasuk benda najis. Nek MUI bedaken nalikane alkohol niku berasal dari khamr maka najis. Tapi nek mboten berasal dari khamr kados alkohol 70%, ini kan memang zat kimia, zat kimia yang dari awal tidak untuk khamr, mongko mboten najis. Misalnya enten parfum yang mengandung alkohol, nanti ku mboten napa-napa. Iki mboten bicara napa dampak kesehatan ini, tapi bicara najis napa mboten. Keranten parfum niku kan disemprotaken ten klambi, nggih. Nah niku mboten najis, keranten statusnya alkohol tapi mboten termasuk khamr. Para jamaah sedaya lajeng kriteria ketiga inggih menika madharat. Dados sedaya makanan lan minuman ingkang mengandung madharat niku hukumipun haram. Nah, madharat niki kriteriae pertama menimbulkan penyakit, kedua mematikan. Dalilipun pertama Allah berfirman wala taqtulu anfusakum, larangan bunuh diri. Termasuk bunuh diri nggih konsumsi makanan lan minuman yang bisa membahayakan. Lajeng dalil itu wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Nah niki kriteria terakhir niki sing saged berbeda-beda untuk setiap orang. Misalnya enten tiyang ada penyakit tertentu pantangannya ngeten. Nah niku berarti status makanan niku kangge tiyang niku statusnya berubah dari yang awalnya halal, tergantung efeknya. Nek efek yang ditimbulkan niku saged langsung mematikan, maka hukumipun dados haram. Tapi nek efeknya niku mboten saged mematikan secara langsung, tapi enten efek bahaya yang ditimbulkan secara perlahan-lahan, nah maka hukumipun turun dari haram menjadi nah ini contohnya paku, sinten yang ada makan paku. Nah contoh malih racun, jelas. Lajeng contoh malih makanan kadaluarsa itu berbahaya, nah kan dikonsumsi. Lan contoh terakhir formalin atau bahan pengawet mayat. Nah niki beberapa kriteria secara umum mengenai makanan lan minuman yang diharamkan. Para jamaah sedaya niki tasih pinten menit? 6 menit ya. Kelajengaken apabila untuk diskusi monggo. Nenten nggih monggo. Kopi sing ditene wak niku napa waten. Langsung enak napa sami kali kopi sing ditene wak. Nah niku kula mboten semerap nek enak mboten niki. Pertanyaane ngoten kula mboten. Nggih. Napa? Oh nggih. Gini kula mboten semerap pertama keranten kula nggih dereng nate nyoba. Cuman sing dibahas teng mriki kan halal apa haram iki. Nah niku sampun wonten nggih. Kula ya daerah pundi. Nggih. Nek masalah niki kula mboten semerap.
saged ditanglet-tanglet tiyang sing pengalaman tentang bidang. Cuman sing dibahas teng mriki kan status halal apa haram. Nah niku pun wonten fatwa saking MUI niku nggih. Jadi dibahas sebab napa sing dikhawatirkan niku kan keranten tercampur kalian utawi dikhawatirkan najis. Tapi setelah diteliti proses niku keranten niku mboten dicerna lajeng ajur nggih, tapi kados dielek ngoten nggih lajeng mlebet ten weteng matur-matur didalaken. Didalaken niku arupi ungkulan-ungkulan kenging najis nggih, nalikane didalaken niku kenging najis, tapi setelah dibersihkan menjadi napa hilang najisnya niku monggo hukumipun halal nggih, mboten dihukumi haram. Nah, adapun apa rasane sinten sing produksi niku kula mboten semerap nih masalahnya. Nggih, monggo. Muhammadiyah memfatwakan bahwa rokok itu adalah haram. Nggih. Itu atas dasar pertimbangan madharat atau yang lain. Jika madharat, ukuran madharat itu sampai pada tingkatan disebut haram, itu apa ada aturan? Nggih. Terus terkait hukum konsumsi rokok itu memang enten perbedaan pendapat, tapi nek fatwa resmi Muhammadiyah memang haram fatwa resmi. Cuma nek Muhammadiyah niku kan enten fatwa enten putusan. Jadi fatwa niku pendapat majelis tarjih tingkat pusat. Tapi nek putusan niku pun disepakati sedaya wilayah. Nah, jadi niki mboten dereng sampai tingkat putusan. Cuman keranten niki fatwa nggih kedah kita turuti. Nah, salah satu landasan lan apa memfatwakan haram niku nggih